malah kowe. Iya no, beda ini dhuwur lanane nang ngisor. Ono. Yo, arek iki kemana dhisik lho garai. Lanane ning ngisor, wedoke ning dhuwur. Iya, tak getak. Bang, kowe nang ndure terus, Bang. Nang ndure terus. Tegese iki ora kowe nglumajas. Kan ki mah ngene ta ya, ngene. Iya ya. Diwedak ki mah ngene. Ha, bokongmu. Nah, jeng mana ngene. Kowe lah kok. Nah, ya, gampang. Malah diterima tamu. Putar sih belah. Kita. Bang, semua lambung mie. Bapakmu ngene nah. Ya. Iki dodak iki makmu dodak tak. Dam, tak tuh. Orang jepit bang. Nah, sini api. Nah, tak. Pikiran. Oh, tepat apa? Sip. Mati kanyanmu biar aja ngono mangkat tekete balik nang kene kok asbulan kuwi malah modaran iki malah modar jabrak ini kami tante Pak ya ampun anak emang balik ambil Melayu jare begini cek tau bacaan rong aneh-aneh terong iso gandul orangnya masih kayak mas ini masih semperkosaan iso kemerkosaan loh bacaan model apa nih gitu bang wedok bacot nenek bacot nih cocok
Durung muni. Tahu mancarana. Wah, disawer pom dah. Cium se. Mereka cium enggak seru. Mbak Evi sama Mbak Dasi. Iya. Aku jangan bola. Aku sebelah jadi kancamu rong tau mbok cium-cium. Aku lho, saproke dadi kancamu ora tak mbok cium. Aku rong tau mbok cium. Ya apa? Luwe iki banci. Aku lho ya ora tak mbok cium. Aku mbok saweran teko Mbak anu. Mbak sapa? Epi. Aku saweran to. Nah iki wis nah. Masa pelipap? Pop es. Wis sama ta ora? Kok iso pelipop barang. Pop es blender. Batu Indonesia. Dua wae iki kerjaan. Dua. Lakone jedawa ndak. Yo. Nyadak. Bose lang may masuk kota aman. Pasenti. Pasili. Ya. Hah? Bang. Ya. Iya. Jaluk ning basa isem berbudaya iki ndelok kabeh ya. Ngene, sik tak tukai. Kok dua barang
Aku urung mulan lho. Aku ora. Aku urung lho, Nek. Kayak aku diperkosa. Hei. Wedok. Pas dasen. Aku ro Ora iso piye. Wes. Cek. Diwaca. Isa ora? Diwaca. Di Waca. Waca. Niki dari TPK Dalmah Nikmat nggih. Kok TPK wong degae. Mantenan. Dok. Kowe apa yo gak ero wis ero enek KUD-ne. Dekor kuade. Ayo tak kuwade. Kuwi jenenge mantenan. Mantrane jajak kae. Mantenan. Aku perayaan itu. Iya. Diwaca, Mbak. Diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kuwi mbok waca? Iki lho wacana iki wacane. Jenenge kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macaku ya. Ngono dengan ini kami mengundang Bapak Ibu Strap Strap matamu. pada acara pernikahan putra kami Iya. yang bernama Dimas Alfat yang Dimas Alfat piye to iki? Oh, ya Alfat barang. Aryanto. Sampai kita cari. Aku cakap. dan Coba ayo. Barbershop. Iki burine tok dengan cari mau. dan Sopi Sadaqallah. Lambemu ndelok tak wacane. Tak macane. Lah kira irung dilumpuk niki tulisane lho kecer. Iya. Lampu nada. Lo kondok tak. Le, Matamu. ora. Ya Pernikahan. Iya, pernikahan. Mas Dimas dan Mbak Sofia. Oh. Diwaca ngono wae. Iya. Angel itu. Bang. Apa? Dina iki luar wedok. Dina iki luar biasa banget. Beda. Seni jarang. Dok. Iki lho dok ngene. Kowe sisi kok Haryanto ndak? Maaf loh ibu bapak ya, ini temen aku yang ini aslinya cewek ini. Makane kuwi ndak lho. Cowok ini. Alah banci ngono. Kowe kok aku banci kowe apa terus? Lah kowe bagi-bagi klon. Aku ngono asli. Asli apa? Bari ya. Aku no asli pisan. Lulusan. Lho kowe banci to kowe? Ora biyen meh. Fotomu ini ta? Fotomu ini ta? Bang, masih bersama Bagaskara 1252. Aku itu 152. Kuwi pasport. Pasportnya Mas Panji. Ora dok. Iki awak dhewe ping piro dok? Ping pira? Ping pira? Aku ping 3. Aku 2 aja. Aku ping 3. Rusak, anak-anak iki rusak kabeh. Bang, kowe juga sahaya ngene lho. Disapa warga pundi niki? Pundi? Jayapura. Jayapura. Pundi? Cendak. Japura. Sik kabene. Wong. Wes menyai. Ora sakmene wae. Iki mau aku entuk sangu teko Mbak Evi Taiwan matur nuwun. Makasih Mbak. Sinten mau? Mbak Minul makasih Makasih, nggih. Mbak Evi. Jaluke lagu candu karo berwelase. Kok lek wektune gak nutut di ketok-ketok. Iya, iya. Semoga rezekine lancar. Aku yo kangen karo suaramu, Dok. Aku Gak kangen pas ning kae. Dok gue kangen iki. Heeh. Cek. Ayo Mas Eko. Ning ndi? Spesialnya Bapak Ibu tuan rumah. Spesial kagem Bapak. Spesial ya ini dari Dini Kurniawan ya. Dini Kurniawan di. Kurnia terong. Nadane sak piro, Dok?
nadane sak pira? Nadane semene Mas. Oh iya. Iya. Dadah sekarang lho iki. Iya.